Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku isu-isu sing ngopi rokokan Acarane arep iki aneh acara arep jalan santai neng RT 9 dulu. Kita tapi ngopi dulu di rumah. video terutama. Ada utama ya siapa ya ada utama perawan wedhus bos. Karo ya jadi krungu-krungu jane beda bingung lho ya ta. Krungu-krungu lho tenan ora iki. Nah, kan ini udah. Oh kok ngono kae. Juga nih. Ya padha plek ngene Mas Din kae ta. Pemohon entuk benar, Bu. Betul apa buat Aku ya. tak kenang-kenang. Warnane sing tutup ya sewu wae. Kira 1000. 1000 apa beda guna regane 2000 munggah kok. Mosok 1000. Arep wedhus iki dianu wedhus guna-gunung itu. oh ngono. Ya punane sing tuku ya wali nawa 2000 kekno iya ta. Dagunung padha nggone Mungkin masuk sana kayak. Tapi gue masuknya sing seri terbilang. Ya arek delok gunungnya gunung iki terseri ini akeh. gak kok maksud Mas Den enggak? Mas Den kelangan ya. Kami sore kae lah. lah ya ku ya tau dengi larang kok nek Kayak 8 6 kalau ini. itu kok. Oh ngono ya sepeda gunung ya. Oh ngono bos. Dungane lho oleh sepeda gunung karo kambing iki aku tunggu-tunggu penonton dia. Ini mau perjalanan bulu dos. Oke. Balik lagi lur, Dret. Ini jalan santai lur. Jalan santai bos. Jalan santai. Ini pagi jalan santai biar sehat dulu. Biar sehat dulu. Dan sehat di pasar Klagan lur. Iki lho. Gendirone ge ngono ta pada pawi lho. Ngene lho lah kosok mamlungker kok. Ya ora wamene bolo. Mau aku terus sih. Ora wis to. Ku mubeng gone Mbah Takim ngono ya kok. Ayo ae. Iya dulu. Yo lah sorono. Ada puskesmas kok. Ya wis, mapak sing wong tuwek-tuwek kok mapak kae. Sakno. Iki mesti kayak ngene. Jadi ya Pak wis duit gak oleh kok. Tak bolak jadi gak wong malah seneng. saya mau nganu ya toh. Enggak malah diwit lho apa teko mereka malah tinggal di sini. Edan Pak Ratno ke yo. Bos maksudnya melok-melok kene kan. Yo santai ke bos. Ke pasar Lagat bolo. Kalau mau pesen buah, Malah yo wangi. besok kamu beliannya. Lo Pak mau beliannya lo Pak. Halo. Iya jalan santai loh bos. Rame men kayak ngairan. Ngairan bolong. Juga dia kan kono.
Jalan karo Pak. Oh, jalan no. Iki wong gak niat wong kuwi. Iki wong kuwi ben dienggo kanca. Asline kok kirim. Prit ngono wae jak. Ya santai kok gobreng ngono. Enak. Lagan lur. Loh, kok ana endang. Loh. Kata toko Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Moga dapat kambing dulu. Moga bos oleh kambing. Mujek bos ngarep kono kok. Mujek ning ngarep. Mujek. Golongan terakhir. Adewe iki ngere ae. Enggak dengaran mau gelem aja aku. Sapa? Sehat. Aku ah? Yo. Ya trenek dia kambing sama sepeda gunung. Ada gunung bola. Apa? Mbak Ani. Jangan Lento. Wakil Presiden. Wakil Lo bola. PK bola. Kata jalan santai yuk. Lewem kau kesel ya. Kesel berapa? Ini loh. Oh, berarti urung sarapan kok. Wis pas sarapan leren sik ngono kuwi. Aku sing ora sarapan. Wah, aku gak sarapan wis ngene iki kok. Ngono kok. Ayo mlaku ayo mlaku aja. Mogok bola. Wis kok iki me Pak Lurah bola. Pak Lurah. Ini kan mujek. Cek. Ora mujek bola. Coba terakhir. Iya, iki guru-guru ka bodo pundi mbakne. Masa jemuk pensiunane. Ketoke bola. Apa kok? Cetok. Ya. Masa juga bayaran, Bu? Juga pensiunan. Aduh pensiunan. Kau boleh cek boleh. Oh cek. Cek. Aja makan yang cek. Seriman ya 10 menit ya. Turun. Kalau itu main sama silakan temen apa? Ikut masuk lor. Silakan gua. Ora iki wis pitu. Bosan ya. Pitu gak tahu. Gak tahu ngonten kok. Ci. Sepir pokoknya di sebelah kita. Sebelah ini roti. Enggak. Kalau bola muji bola. Wis kok desa Blangtek gitu loh. Iki rambanan kok akeh men. Rene wong dides kok iki. Ya iki survei iki kok. Iki survei rambanan bola.
Isor Rambanan. Rambanan belok. Wes ngono ya lur ya. Gretek. Iya. Melaku nih di Sol. Wes kalau lor vlog pagi hari ini jangan lupa YouTube pendengar di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.